Allah Subhanahu wa ta'ala niku dawuh mengenai kebenaran, hak. Hak niku kebenaran. Disebut ing Al-Qur'an ping 257 kalimat hak sing artine kebenaran, disebut ing Al-Qur'an ping 257. Wonten haqqo tilawati, haqqo tuqati, haqqo qadri, haqqo jihadi. Pertama, haqqo tilawati. Temenanan maca Quran niki ngobati nyelametno sangka jebakane dunya. Haqqo tilawatihi, temenane anggene maca Quran, temenane maos Quran ingkang temenane niku sekeco. Jenengan nek napa niku jenengan nek omone kathah, omone kathah niku didungani wala yahiqul makrus sayyi'u illa bi ahli. Dadi jenengan nek werenge kathah, tikuse kathah, walange kathah, niku jenengan tilik sawah ambik maca donga wala yakhiqul makrus sayyi'u illa bi ahli. Terus bundi wala yakhiqul makrus sayyi'u illa bi ahli, niku donga tanah sing werengi akeh, tikuse akeh, semua walange akeh. Wacana niku maca Al-Qur'an ingkang temenanan niku nyebabno suburipun tanah. Bayi ingkang ngandung 2 bulan ibune maos Al-Qur'an rutin, khususnya ngandung 2 bulan niku anak bayi ini gede-gede niku cerdas, khususipun bidang Al-Qur'an. Anak sing nakal niku angger isuk tangi turu bon-bonane wacana surat inna angzalnahu fi lailatil qadr. Niku nek gadah anak nakal bon-bonane diwacana apa? Inna angzalnahu fi lailatil qadr ping 2500. Kuat ora ping 2500. Carane ngeten. Inna anzalnahu fi lailatul qadr sampai salamun ya hatta matla'il fajr 2500. Jenengan wacana khusus anak sing nakal, anak sing wangil, temperamental, agresif, pokoknya tukaran terus, niku bon-bonane wacana surat napa? Inna angzalnahu fi lailatil qadr. Wong wedok sing ngakokno ati, niku wong lanang macakno surat niku ning gone bon-bonane istrine. Mungkin diwacakno
diwacana surat niku ben wong wedok niku gak gelem dikeki duit blonjo. Diwacana niku ben dadi salihah. Ben dadi wong wedok sing salihah. Niku hakko dilaweti sak temenani maca napa Al-Qur'an iku ngurangi kegiatan kula panjenengan dhateng duniawi. Sopir teng Mesir niku kathah sing apal Qur'an. Dadi pas penumpang sepen nunggu penumpang ambek deres Qur'an. Jenengan teng saben daripada tenguk-tenguk kalih maca Qur'an. Jenengan teng toko nunggu wong tuku kalih maca Qur'an. Nek ana wong tuku jenengan ngengken sing tuku wau ken ngentosi sekedap jenengan maca surat ayat kursi ben 100 riyen lagi ngedoli wong. Hakko tilawatihi sejatine maca Qur'an niku luar biasa niku dicoba supaya wong ora terpukul terganggu kali duniawi.